Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa? Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu mas. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak kedhepke yen ta weruh sliramu jejer dheweke andem tresna ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke ora milih aku wis milio dadi bojoku apa bojone tak rasane bojo wae bola bali mung gawe laraning ati ati tatu wis ra bisa ditambani wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bela-beli mung gawe gelaning rasa tresna mas sliramu ora bisa njaga tak sesuwun enggalo paringo eling marang keluarga tansah sumandhe ayam tentrem pangajab rino wengi bola bali mbok aja nglarani ati tar dilaras Hans Audio DWS Multimedia Video Shooting yuk gandem marem karang karuna apa-apane gandem marem ya mas kurang apa aku iki dadi wong priya kurang tegas kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedhepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresna ngumbar nafsune asmara lali aku mas yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone ora milih bola bali mung gawe larane ati
ati tatu wis ra bisa ditambani Wis milih sayang aku apa dheweke yo milih Wis milih dadi bojoku apa bojone bela-beli mung gawe gelane rasa tresno mas sliramu ora bisa njaga sing tak suwun enggalo paringo eling eling marang keluarga tansah sumandhing ayo tentrem pangajab rino bola bali menggawe laraning ati ya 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 Sebab